Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kanca-kanca santri kang kawula hormati, monggo kita wiwiti ngaos sonten menika dengan bacaan Fatihah. Semoga kita ngaji minhaj ini senantiasa mendapatkan ilmu yang manfaat, berkah ugi maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ansarihi wa alihi wa ashabihi tabi'ihim lahum bi ihsan ila muslimin fi syari'ah bi sakara muhtinan wa yusufu wa hasadati anallahu tafashahu bil mafsud karmati fil akhirah wa ila man hadara fi hadzal majlis mubarak. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Rabbi fa'ana bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina warzuqna ilman yanfa'una. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'ziyatu sunnatun qabla dafnihi. Wa ta'ziyatu tawi ta'ziyah. Wa ta'ziyatu tawi ta'ziyah, mengungkapkan bela sungkawa serta mengucapkan pokoknya menyabarkan kepada mereka yang berduka. Iku sunnatun hukume sunnah qabla dafnihi ing dalem sadurunge den kubure mayit. Ya karena ketika sebelum dikubur itu malah lebih dahsyatnya itu. Sedihnya itu luwih gede. Wa ba'dahu lan ing dalem sakwise dafnihi salah tata ayaman ing dalem telu pira-pira dina. Kalau bisa tidak takziah melewati itu, karena biasanya tempo 3 hari itu sudah ya lek nratapi lek sedih iku wis mari ngono dijenguk ditakziahi iku malah biasanya nambah sedih maneh ngono. Kecuali bagi mereka yang memang sudah kuat atau tidak ada apa-apa maksudnya. Lek wong-wong awam biasanya ya malah tambah gerung-gerung, tambah sedih malah. Wa yu'azzalan den dungani takziyah sapa al muslimu wong muslim den dungani bil muslimi kelawan mayit kang muslim bil muslimi kelawan wong kang muslim a'zamallahu ajraka wa ahsana azaaka wa ghafara limayyitika wa bil kafir lan kelawan wong kang kafir tegese kafir sing zimmi den dongani a'zamallahu ajraka wa sabraka wal kafiru lan den dongani takziyah sapa kafir bil muslimi kelawan wong kang muslim rupane donga ghafarallahu limayyitika wa ahsana azaaka wa yajuzulan wenang apa al bukau nangisi alaihi ing atase mayit qablal mauti ing dalem sadurunge kematian. Ing dalam sadurunge kematian. Wa ba'dahu lan ing dalam sakwuse mati. Tidak masalah ketika sudah meninggal kemudian ditangisi, tetapi tidak boleh melampaui batas. Ora oleh melampaui batas, tapi lewat kadung terlanjur ini punya ikatan emosional sing gede ngono malah jadi ngono. Nah, maka biasanya kalau ada
dari pihak keluarga sing ndak bisa mengendalikan emosi, iku karuan minggir. Minggir, disuruh minggir menepi, ojo cedek jenazah. Soalnya itu akan mengganggu tajhiz. Biasanya begitu. Kalau ndak kuat ndak nangis maksudnya. Ndak kuat ngempet nangis, karuan ndak usah memandikan, ndak usah mengkafani dan lain sebagainya. Babadahu lan ing dalem sakwuse maut, ya krana Rasul itu pernah menangis ketika putranya yang namanya Ibrahim itu meninggal. Begitu pula menangisi putrinya yang sudah dikuburkan. Wa yahrumulan haram apa annadbu. Wa yahrumulan haram apa annadbu neratapi meratapi mayit bitak di syama'ilihi kelawan nyebut-nyebut pira-pira lelampahane mayit. Sesuatu hal yang menjadi kebanggaan yang memang apa lek ngarani ya? Kebanggaan dalam arti yang bila tidak ada dia maka seperti ada yang kurang. Kayak memuji-muji dan sebagainya. Larangan ini ada hadisnya, mamin mayitin yamutu fayaqumu bakihim fayaqulu wajabalah wa sanadah au nahwa dzalika illa wukila bihi malakani yalhazanihi ahakada kunta. Ada mayit yang meninggal kemudian ditangisi oleh orang banyak atau satu orang, kemudian dia mengatakan wajablah wasanadah, pokoknya intinya kamu itu tulang punggungku, kamu itu apa jenenge panutanku, kalau tidak ada kamu maka apa daya aku ini di kehidupan ini. Intinya kehilangan dia itu pasrah hidup, menjadi pesimis. Ini yang tidak boleh. Wanauhu lan haram neratapi nangis, wal jazaulan haram ora iso sabar. Jaza ora iso sabar, tidak bisa mengendalikan emosi. Bidur bisa drihi kelawan mukul-mukul dodone wong, wanahwihi lan sepadane soder, malah ngamuk. Kultu ngucap sapa ingsun Imam Nawawi, hadhihi utawi iki iku masailu pira-pira masalah mangsuratun kang bertebaran, apa masail rupane masail mansurah. Ini khusus versi pendapatnya Imam Nawawi sendiri ya. Yubadaru din agi-agi apa biqadai dainil mayyiti. Yubadaru din agi-agi apa biqadai dainil mayyiti, oleh nglunasi utangi mayit. Wasiyati hilan nglunasi utawa nglampahi wasiati mayit. Kalau ada utang dan wasiat diminta untuk segera dilaksanakan. Wa yukrahu lan den makruhaken apa tamannil mauti. Apa tamannil mauti ngarep-ngarep mati. Ngarep-ngarep mati lidurin krana anane cilaka. Nazala kang tumurun apa durun bihi kelawan maut lali fitnati dinin ora krana anane fitnah agama. Duduk dainen kakean utang terus kepengin mati iku malah gawat iki. Wa yusannu lan din sunataken apa at-tadawi berobat. Lek lara sunah untuk berobat. Wa yukrahu lan den makruhaken apa ikrahuhu, sengit utawa ngedohi tadawi alaihi ing atase man.
Jadi tetap kalau kita sakit atau ada keluarga yang sakit ya diobati, ojo ditokne ae. Tapi kalau cara berobat itu tadawi versi orang-orang yang punya spiritual yang tinggi itu tidak langsung ke dokter biasanya. Tidak langsung pasrah ke dokter, tapi ada ikhtiar min nafsihi, ono donga-donga sing banyak yang diwiriti, yang diwiridkan, minum air dan sebagainya, di apa ngaji Quran biasanya begitu. Kemudian ketika memang sudah lumayan parah, agak parah, dibawa ke dokter. Kadang ada, ya banyak yang seperti itu. Nah. Kalau orang-orang Indonesia sebaliknya, dokter itu tujuan utama, rumah sakit malah bludak penuh ngono kae. Nah, terus ikhtiar-ikhtiar kaya doa dan sebagainya itu yang mungkin pernah diajarkan oleh guru-gurunya itu dipakai terakhiran sadurunge mati ngono. Wis sekarat lagi ndonga. Waya juzulan wenang li ahlil mayiti kedue keluargane mayit wa nahwihim lan sepadane ahlul mayit apa takbilu wajihi ngambung wajahe mayit. Tidak ada masalah bagi keluarga atau yang semisalnya untuk mencium wajahnya mayit. Wala ba'salan orang mengopo iku maujud. Wala ba'salan orang mengopo iku maujud bil i'lami kelawan ngumumaken. Bil i'lami kelawan ngumumaken bimautihi kelawan matine mayit. Den umumno li sholati kanggo nyolati. Li sholati kanggo nyolati wa ghariha lan sakliyane salat. Bi khilafi na'yil jahiliyati kelawan nulayani ngumumakene wong-wong jahiliyah. Wala yang zuru lan ora kena ningali sapa al-ghasilu wong kang ngedusi mayit. Ora kena ningali min badanihi saking badane mayit. Illa biqadril hajati kejaba kelawan sak kadare hajat. Min ghairil aurati saking sakliyane aurat. Wa man utawi sapane wong iku ta'azzara dadi angel, dadi udzur apa husluhu ngedusi mayit ya yummima mongko den tayamumi sapa mayit. Yang sulit itu bagi ghusil ketika memandikan mayit itu melihat badannya. Memang anjurannya tidak di iso aja ndelok badan kecuali pada hajat tertentu. Apalagi auratnya. Ana sing wis tau ngedusi mayit. Duduk praktek sampean wis kemarin pas seminar itu. Tidak semuanya mengerti, bahkan mudin-mudin di daerah, di desa sing memang ada tugas untuk tajhizul janazah itu ya tidak semuanya paham. Yang paling aman itu ketika memandikan jenazah itu jenazahnya ditutupi menggunakan kain dari kepala sampai kaki. Ditutupi kain, biasanya kain-kain kayak jarik sewek itu loh. Sing walus yang berwarna. Ojo putih, lek putih nanti kelihatan auratnya. Nah, sehingga nanti aliran airnya itu kalau hanya membasuh biasa setelah membersihkan kotoran, terus setelah itu kemudian dialiri dari sisi kanan yang atas kiri, kemudian direngno ngemburi, direngno meneh sing kiri. Setelah itu untuk membasuh mengaliri air itu sing dialiri ku kaine.
Makanya kaine niku lek iso sing tembus air. Nah, bahkan ketika bisa sedari awal itu memang bagian kepala sampai bawah itu memang tertutupi. Kecuali ketika pas nyamponi rambut, lek memang ndak bisa untuk ditutupi misalnya, ya dibuka ndak masalah. Yang sulit lagi itu ketika menyentuh aurat. Makanya sunahnya menyentuh aurat itu gawe sarung tangan. Sarung tangannya mesti siap 3 misalnya. Siap 3 sarung tangan yang berbeda. Soalnya yang pertama itu ngistinjai menggunakan tangan kiri. Setelah itu kan ini kotor, ini dibuang. Ganti sarung tangan baru untuk ngeresiki gigi dan hidung. Kalau gigi menggunakan jempolan, lek hidung menggunakan jari. Itu lebih mudah membersihkan lubang hidungnya orang meninggal ketimbang orang hidup. Kenapa? Karena meskipun hidungnya pesek, karena lubang hidungnya orang meninggal itu mekar. Sak kelingking bisa masuk maksudnya. Gampang masuknya. Nah, itu. Kemudian setelah itu dibuang lagi untuk ganti sarung tangan baru. Nah, terus setelah 1 kali dimandikan, kemudian dikasih wewangian, kemudian setelah itu diawetkan. Pokoknya prinsipnya memandikan jenazah itu yang pertama mandikan, kemudian mewangikan, yang ketiga mengawetkan. Biasanya ada tiga timbo. 1 air biasa, 2 air sing wis dicampur daun bidara atau daun sing iso ngwangek nih. Yang ketiga air sing dicampur kapur barus. Nah itu. Cobaan nyoba. Mari ngono ndak iso turu sampean. Saya 2 kali memandikan jenazah. Mari ngono ya kelingan jenazah ya ngono. Ndak sendirian. Paling ndak itu yang memandikan jenazah itu minimal itu 3 orang menurut saya. 3 orang itu wis ngoyo. Ono sing lek banyune entek, kadang ndak pakai selang. Ndak punya selang sing dawa ngono ndak duwe ngono. Ono emang ya timbo ngono kae. Terus ada yang ngangkut malah ribet meneh. Ada 4 orang, ada 5 orang. Secara prakteknya begitu, di desa-desa ngono kuwi. Yang paling bagus lagi itu untuk alasnya itu tidak menggunakan meja, tapi menggunakan kayak dipan sing bolong-bolong. Iku memudahkan untuk air ngucur dan kayak yakin luwih yakin lek bagian belakang ini biasanya rawan yang ndak kena air. Lek meja itu kan ndak ada bolongannya. Jadi kadang ya keluputan maksudnya. Sing paling soro iku lek ndak ada meja, ndak ada dipan, akhirnya digendong mayite. Panggo iku malah luwih rekoso meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yughsilu lan ngedusi sapa al junubu wong kang junub. Wa yughsilu lan wenang ngedusi sapa al junubu wong kang junub wal haidu lan wong wadon sing haid. Oleh ngedusi al mayita ing mayit bila karohatin kelawan tanpa makruh. Versi Imam Nawawi ya. Wa idza mata ing dalem nalikane mati karone junub wal haid. Lek junub berarti masih punya hadas
hadas besar, lek haid ya ada tanggungan hadas besar juga. Wa idza mata husila mongko den dusi sapa al junub wal haid huslan kelawan sak adusan fakot bloko. Cukup 1 kali saja itu sudah mengcover mandi, ya mandinya wajibnya dia dan mandi jenazah. Wal yakun lan becik ana sapa al ghasilu wong kang ngedusi iku aminan, wong kang amanah, wong kang kena den percaya. Lek susah iku lek apa? Sing ceriwis sing ndak iso nutup mulut ngono. Jenazahe ngene. Aduh, susah itu. Sampean percaya ndak percaya itu hal-hal yang berkaitan dengan jenazah itu ada lek ngarani malati ngono. Misalnya ada orang yang memandikan tapi dia ndak amanah. Itu potensi besar ketika dia mati itu ya juga seperti itu no. Kondisinya no. Diomong-omong nih lek iki ngene apalagi ono aib-aib di tubuhnya ngono kae. Ketika dia meninggal kemungkinan besar juga akan seperti itu. Ane lek berkaitan dengan jenazah itu harus hati-hati you know. Fa in ra'a mongko lamun ningali sapa ghasil khairan ing kebagusan zakarahu mongko nyebutna sapa ghasil ing khair au ghairahu tawa sakliyane khair ai minasyari haruma mongko haram apa zikruhu nyebutaken ghairahu sing elek-elek illa li maslahatin kejaba krana anane maslahah. Maslahah ini maslahah yang mudirrah, yang memang mendesak untuk disebutkan. Walau tanaza'alan lamun padha padu. Walau tanaza'alan padha padu. Bertengkar sapa akhwani sedulur loro. Au zaujatani utawa bojo wadon loro. Keduanya bertengkar untuk siapa yang kepengin mandikan misalnya. Ukri'a mengko den undi sapa karone sapa kulun min huma ay minal akhwaini au zaujataini. Nah, sing metu undian yang keluar bojo sing pertama, bojo tuwek ngono. Ya wis didusi sing ngedusi bojo tuwek ngono. Kadang tidak mau, ada 2 istri sama-sama memandikan, dulur-dulure tidak mau misalnya. Repot ya kalian duwe bojo loro. Wal kafiru utawi wong kafir iku ahakku luweh berhak biqori bihi kelawan kerabate kafir al kafiri kang kafir. Orang kafir lebih berhak untuk mengurusi kerabatnya sendiri yang kafir dalam mengurusi jenazahnya. Wa yukrahu lan den makruhaken apa al kafanu nggunakaken kain kafan al muasfaru kang den celup rupa kuning. Nanti ini bisa disamakan dengan kain kafan yang pokoknya berwarna. Kain kafan yang sudah berwarna, berbordir, berbatik ngono kae. Iku makruh. Sunnahnya itu putih. Tapi tidak ada masalah jika itu dijahit atau dibentuk kayak pakaian ono, tidak ada masalah. Yang penting putih sunnah. Dan tidak wal mughalatu lan nglarangaken fihi ing dalam kafan, tuku kafan sing jutaan ngono. Tuku kafan sing jutaan. Iku hukumnya makruh. Yang sesederhana mungkin. Kadang jenazah itu ya bisa ngeronto-ronto. Apa bahasanya? Ngeronto-ronto itu iso yo ngrasakne ngono.
bisa ngrasakne ngono. Keluarga itu misalnya tidak sering mendoakan jenazah, ya biasanya hadir di mimpi, diimpeni ngono. Banyak cerita seperti itu. Diimpeni mari ngono ana acara fidaan, ana acara tahlilan, selamatan ngono. Aku mari diimpeni Mbah ngene iki. Terus akhirnya kepengen selamatan ngono. Itu banyak terjadi seperti itu. Kalau ada seperti itu lek iso dituruti ngono. Lek iso dituruti. Tapi ala kadarnya, semampunya ngono. Karena itu memang kayak misalnya sampean duwe mbah lanange wis sedo, mbah putri iku isih masih hidup. Ya iku sering ngimpi begitu. Nah, terus akhirnya minta untuk diselamati. Nah, iku aja dilarang lek iso ya diadakne tahlilan selamatan ngono kae. Ala kadarnya maksudnya. Sak duwene duit. Karena wong tahlilan iku ya entake ya akeh ngono. 5 juta, 6 juta itu lebih. Nggo berkate, nggo semacam-macam lah ngono. Konsumsine nggo anu. Jadi butuh duit. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mahsulu aula. Wal mahsulu utawi kain kafan sing wis den cuci. Wal mahsulu utawi gawe kain kafan sing wis den cuci den umbah iku aula luwih utama minal jadidi ketimbang kain kafan sing tas tuku anyar. Nah, biasanya di desa-desa itu kadang pakai yang baru no. Mudin punya stok kain kafan, kemudian dipakai. Dari pihak keluarga nukokne, belikan kemudian untuk stok lagi. Begitu, biasanya begitu. Di daerah saya begitu no. Jadi ndak dicuci dulu no. Pokoknya kain kafan sing baru ya wis kuwi dipakai untuk jenazah berikutnya no. Kalau di daerah sampean ya kalau yang kalau dicuci dulu malah lebih bagus. Tapi nyucine aja pas ana jenazah, ana kabar mati baru dicuci ya. Kapan garinge? Gak garing. Duh. Wasabiyu tawi bocah cilik. Wasabiyu tawi bocah cilik iku kabalihin kaya dene wong kang baleh. Hukume kaya dene wong baleh. Fitak finihi ing dalem oleh ngafanine sobi. Bi aswabin kelawan pira-pira saub, kelawan pira-pira kain. Anak kecil sama dengan orang yang dewasa balik dikafani kesunatannya ya 3 kali 5 kain, 3 kain 5 kain. Wal hanutu tawi gawe wewangian iku mustahabun den sunataken. Hanut ini tidak salah ini memang sejenis wangian no. Tapi tidak ada di Indonesia mate. Kayak parfum kayak apa ngono ya kena. Di semprotnya di dekat-dekat area jenazah mesti. Wakilan lan den ucapaken apa wajibun hukume wajib. Wala yahmilulan ora kena gotong al janazata ing jenazah sapa illa rijalu kejaba pira-pira wong lanang. Wa ing kanat senajan ta ana apa mayitah jenazahe iku unsa wong wadon. Sekalipun jenazahnya perempuan sing gotong tetap wong lanang. Tradisi Jawa biasanya sebelum dibawa diiring jenazah itu keluarga ana sing ngubengi jenazah. Lewat bawah 3 kali, 4 kali, 5 kali ana sing ngono. Sak keluargane sak bojone, sak anak-anake. Kuwi anak sing begitu. Sekarang itu sudah tidak gotongan lagi tapi menggunakan mobil sudah. Rata-rata menggunakan mobil. Tidak dipandu mobil ya. Wa yahrumulan dadi haram apa hamluha. Gawa jenazah, gotong jenazah ala hayatin ing atase tingkah muzriyatin kang ino.
Wahai atin lan tingkah yukhofu kang den khawatiraken minha saking jenazah apa suku tuha cebloke jenazah. Wa yundabu lan den sunataken lil mar'ati kedue wong wadon apa ma barang yasturuha kang bisa nutupi apa ma ing mar'ah. Kata butin contohnya kaya dene peti. Kalau kata Imam Nawawi khusus perempuan itu lek iso gawe peti. Wala yukrahu lan ora den makruhna. Wala yukrahu lan ora den makruhaken apa ar-rukubu nggawa kendaraan atau berkendara firujuin dalam nalikane bali minha saking jenazah. Ketika pulang dari menguburkan jenazah, pulang iso nggawa motor, nggawa mobil ndak masalah. Wala ba'salan ora mengopo iku maujud bitiba'il muslimi kelawan bitiba'il muslimi bitiba'il muslimi kelawan apa jenenge ngiring bitiba'il muslimi kelawan ngiringi wong muslim janazata qaribihi ing jenazahe kerabate muslim al kafiri sing kafir. Wa yukrahu lan den makruhaken apa Allahatu gaduh gawe gaduh fil janazati ing dalam makomaken wa itba'uha lan ngiringi jenazah binarin kelawan geni kaya pawai malan pawai obor ngono ya. Walawi ikhtalatolan lamono cecampuran. Walawi ikhtalatolan lamono dadi cecampuran sapa muslimuna pira-pira wong muslim bikufarin kelawan pira-pira wong kafir. Jenazah maksudnya. Walawi ikhtalatolan lamono dadi cecampuran sapa muslimuna jenazah pira-pira wong muslim bikufarin cecampuran kelawan jenazah pira-pira wong kafir. Tidak bisa dibedakan mana yang muslim mana yang kafir. Wajib mongko wajib apa huslul jami'i ngedusi kabeh sakabehane muslimun wa kufar. Kalau bisa dibedakan ya dibedakan. Wasolatulan nyolati kabeh. Fa insya'a mongko lamun kersa sapa wong sholat mongko nyolati sapa wong alal jami'i nyolati sakabehane. Because dil muslimi kelawan nejo wong muslim. Because dil muslimi ana sing because dil muslimina. Kelawan nejo jenazahe wong muslim. Wa huwa utawi mengkono insya'a sholla ala jami' akhirih iku al afdhalu luwe utama wal mansusulan kang genasaken saking nasu Syafi'i. Au ala wahidin wa wahidin. Au ala wahidin utawa nyolati siji jenazah fa wahidin nuli siji jenazah. Siji lek nyolati. Jenazahnya ada 10 campur muslim kafir disolati siji-siji. Kalau yang pertama disolati semuanya. Nawian hale wong kang niat bisolati kelawan oleh nyolati alaihi nawian hale wong kang niat bisolati kelawan nyolati alaihi ing atase wahid ingkana lamun ana sapa wahid iku musliman wong kang muslim wa yaqulu lan donga sapa musolli rupane doa Allahumma fir lahu ingkana musliman. Donga Allahumma fir lahu ingkana musliman. Dadi ana ingkanane. Ingkana musliman. Lek iki muslim, Allahumma fir lahu. Lek iki muslim. Wa yustaratu lan den syarataken li sihhati sholati kedue sahih salat. Apa taqaddumu huslihi oleh dinginaken ngedusi mayit. Jadi memang
memandikan mayat terlebih dahulu menjadi syarat sahnya sholat, sama seperti wudu. Wa tukrahu lan den makruhaken apa sholat qabla takfinihi ing dalem sadurunge dikafani, oleh ngafanine mayit. Sebelum dikafani kok disolati itu ya sah tapi makruh. Falau mata mengko lamun mati. Falau mata mengko lamun mati sapa wong bihadmin kelawan matine kelawan apa? Reruntuhan, tertimpa longsor atau gempa bumi dan sebagainya. Wa nahwilan sepadane hadmin. Wa ta'azzara lan dadi uzur apa ikhraju oleh ngetokake mayit. Tidak bisa dikeluarkan. Wa husluhu lan ngedusi mayit. Lam yusalla mongko ora perlu den salati sapa alaihi mayit. Wa yustaratu lan den syarataken apa Allah yataqaddama yen to dingini to yen to dingini sapa wong berada di depan gitu. Dingine mendahului lek apa jenenge? Lek mendepan ada di depan itu bahasane apa? Ajone ngarepne ngono. Apa bahasane wis. Alal janazati wa yustaratu an la yataqaddama alal janazati mbureni jenazah al hadirati kang hadir. Maksudnya wong salat nang burine wong iku jenazah. Jadi orangnya ada di depan, jenazahnya nang mburi. Jadi jenazahnya dibokongi malahan. Walal qabri lan ora yen to dingini sapa wong bureni kubur alal mazhabi miturut kul mazhab fihi ma ing dalem karone mas'alatain. Masalah jenazah dan kubur. Wa tajuzulan wenang apa as-shalatu nyolati alaihi ngatasé mayit fil masjid ing dalam masjid. Wa yusanulan den sunataken apa ja'lu sufufihim oleh ndadekaken pira-pira sofe makmum atau jamaah den dadekaken salasatan ing 3 sof, ing 3 sof. Fa aktsara nuli luwih akeh. Jadi sunnah sofnya salat jenazah itu minimal 3 memang. Sunnahnya itu memang minimal 3. Tapi misalnya cuma 1 tok ya ndak ada masalah. 1 sof ngono ndak ada masalah. Sehingga ketika misalnya makmume ono 4 ngono, wis deretan ngono, 1 loro 3 4 ngono. Kayak sepur ngono. Tapi lek iku dianggap saru ya 1 sof ngono ya ndak ada masalah. Wa idza sulliya lan ing dalem nalikane den salati sapa alaihi mayit. Wa idza sulliya lan ing dalem nalikane den salati sapa alaihi mayit fa hadara nuli hadir nuli teka sapa man wong lam yusolli kang durung salat, kang durung nyolati sapa wong ing mayit. Sholla mongko nyolati sapa man lam yusolli. Sholla mongko nyolati sapa man lam yusolli. Waman utawi ana wong iku sholla wis nyolati mayit sapa wong layung itu mongko ora perlu iadah salat sapa wong ala sahihi miturut qaul sahih. Kalau sudah mensolati mayit ya ndak usah iadah, ndak usah dibaleni neh. Wala tu'akhiru lan ora kena den tunda-tunda apa salatul janazah li ziyadati musallina krana arah-arah ngarep-ngarep tambahane pira-pira wong kang nyolati.
Tidak boleh makruh paling ya ini ya. Tidak boleh menunda pelaksanaan sholat hanya untuk menunggu jamaah sing wakeh, tidak oleh. Ya ketika setelah dikafani dan disolati, setelah itu ndang dikebumikan dan diantar ke rumah terakhirnya, ke peristirahatan terakhir. Tapi kadang ono sing kalau jenazah diinapkan itu ndak ada masalah, memang tujuannya diinapkan, misalnya keluarga minta dikebumikan esok hari, nah itu ndak masalah. Tapi diinapkan krono nunggu wong iku sing makruh. Misalnya anak keluarga sing waduh ngono. Krono nunggu wong siji iki ndak diurus ngono. Iku malah makruh malah. Bahkan ya mungkin bisa haram juga malah. Itu malah menyengsarakan jenazahnya ngono. Ada seperti itu juga di daerah saya ada. Sudah diwanti-wanti sama calon mayit ya berarti ya. Seorang mati kok ya, bapak sudah mewanti-wanti kan, sudah sakit keras. Wes nak ojo dia punya istrinya itu ada di daerah Jawa Tengah. Nah, dia mau kembali ke Rembang ke rumah istrinya, tapi diwanti-wanti ndak usah. Wes ndak usah no. Besok-besok ae lah no. Ojo jangan besok no. Pada akhirnya dia tetap pulang ke rumah istrinya ke Rembang, dan pada saat itu juga ketika di perjalanan bapaknya meninggal. Nah, bapaknya meninggal itu mesti getunis, masya Allah itu. Karena ndak iso nyembadani, ndak iso mengabulkan permintaan orang tuanya. Kalau ditunggu hanya menunggu proses jenazah, tajhil jenazah, hanya menunggu satu orang ini hukumnya makruh. Itu bisa menyengsarakan si mayitnya itu. Harus segera. Karuan lekne masih jauh yo ditinggalai. Apalagi misalnya ada anaknya misalnya sedang di pondok pesantren, misalnya tidak ngurus izin pulang ini kesuwen. Ya wis sedang dikebumikan. Ya mari ngono dikabari lek misalnya bapak atau ibune meninggal misalnya. Tidak ada masalah. Karena maslahah mayit itu lebih diutamakan ketimbang nunggu orang satu sing tidak punya peran. Isone mung nangis tok masalah. Isone mung nangis tok no. Tekone iku yo ndak ngedusi, ndak ngafani yo nangis tok no. Kuwi nyusahne iku. Makanya ya Pak ya, kalau misalnya dari keluarga itu yang sakit kemudian sedang nazak, sedang misalnya ya muhtadur tadi, man haduruhul maut tapi belum mati, sudah ada tanda-tanda mau meninggal, itu kan sudah ada rasa batin itu wis kroso nolak iku. Misalnya kalau misalnya kakak atau bapak atau ibu misalnya yang itu mau meninggal itu kroso, anak itu mesti kroso, apalagi kalau ada di sampingnya. Kalau dia sudah paham ilmu dan itu ndak kaget ndak kaget, tapi ndak oleh Pak sampean arep mati dan siap-siap ora oleh ngono. Mesti disuruh untuk wis to pun to diakeh-akehne istighfar, zikir, selawat ngono. Kadang ana sing aku diimpeni ngene, enek wong putih, klambine putih, terus nyalami aku, kayak ngejak aku, terus akhirnya, tapi aku yang ndak masalah, misalnya aku pasrah, mati, ndak ada masalah. Itu gimana tafsir mimpinya itu? Nah, kalau sampean misalnya ada hatiku misalnya, mari ditanya begitu, mengarah ke iki kaya ndak suwe meneh ngono, ndak suwe meneh. Iku aja diomongi lek ndak suwe meneh malah gawat iku. Wis harus positif lah ngono.
Ya menawi amalan amaliyah panjenengan atau ibadah panjenengan sing pun sregep niku pun ditampi kalih Allah. Jadi ya, Tahu lek perlu kalau orang yang sakit bisa di rumah sakit atau di rumah sedang sakit itu biasanya memang tahu kalau mau meninggal dan itu biasanya pesan wasiat ngono kae. Nah, kalau laki-laki biasanya sing luwih tatak ya, sing luwih mentale luwih kuat. Iku ndang dicedeki sehingga nanti seketika sewaktu-waktu misalnya sudah meninggal setelah ditalkin dianu meninggal, iku ndang diurus ngono. Lek perempuan iku biasanya ndak kuat ngono iku. Mesti nangis biasanya sawi ngono. Itu kalau misalnya sama masih pengen nangis ya minggir sik ngono. Iki ndang diurus iki jenazah iki. Itu memang ya begitulah. Tapi menangis itu wajar karena Rasul itu juga menangis ketika putranya itu meninggal, ya menangis. Wajar. Bismillahirrahmanirrahim. Waqatilu nafsihi utawi wong kang mateni awak dhewe ne qatil, orang yang bunuh diri, iku kahwirihi hukume kaya dene sakliyane qatilu nafsihi fil husli ing dalem oleh ngedusaken wasolati lan nyolati. Tetap disolati kalau dia muslim maksudnya. Walau nawalan lamun niat sapa imam niat salat ghaibin ing niat salat ghaib. Dene wal makmumu lan niat sapa makmum salat hadirin ing niat salat hadir. Au akasa utawa suwalian apa niatul imam wal makmum. Berarti imam salat hadir makmum salat ghaib. Jaza mongko wenang apa niat ngono iku. Wadafnu tawi ini hukumnya sama kayak imam niat salat fardu, makmum niat salat sunnah atau sebaliknya imam niat salat sunnah, makmum salat fardu. Tidak ada masalah. Wadafnu tawi nguburaken mayit bil makbarati ing dalem makbarah, pekuburan umum. Iku afdhalu luwih utama. Wa yukrahu lan den makruhaken apa almabitu nginep biha ing dalem makbarah. Mesti mereka para orang yang mengiringi jenazah makruh hukumnya nginep, atau keluarganya itu makruh hukumnya nginep di makbarah. Wa yunda bulan den sunataken apa satrul qabri, nutupi kubur bisaubin kelawan kain. Wa ing kana senajan to ana sapa mayite iku mayit rajulan wong lanang. Biasane ini kuburan-kuburane para aulia ngono kae diselimuti kaini. Wa ayyakula lan sunah yen to ndonga sapa wong oleh ndonga bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Biasanya ketika meletakkan jenazah doane iki. Wala yufrashu apa iki? Ayunda ayakula. Wala yufrasha atau ning an ya wala yufrasha. Lan yen to ora den apa jenenge? Den lemeki. Dikasih apa lemeki iku? Alas. Wala yufrosalan yen to ora den lemeki tahtahu ing dalem ngisore mayit apa syai'un barang. Ndak usah dikasih tikar, ndak usah dikasih karpet mayite. Wala roksihi lan ora ing dalem ngisore sirahe mayit apa mikhoddatun bantal. Mayite ora usah dikasih bantal.
Jadi posisi tubuh jenazah itu ya alasnya ya tanah itu. Wa yukrahu lan den makruhaken apa dafnuhu ngubur mayit fita butin ing dalem peti. Illa fi ardina diatin kejaba ing dalem tanah kang basah aurih watin utawa lembek sing berair yang khawatir itu ambles tanahnya. Atau pada saat ada pandemi berarti itu kan halud darurah. Waya juzulan wenang apa adafnu apa adafnu mendem utawa ngubur jenazah lailan ing dalam waktu wengi. Malam hari ndak ada masalah. Bahkan dini hari juga ndak ada masalah. Wa waqta karahati sholati lan ing dalam waktu den makruhna salat. Ida lam yataharrahu ing dalam nalikane ora nyengaja sapa wong ing dafnu. Memang tidak ada unsur kesengajaan, memang matine meninggalnya jam 3, kemudian setelah itu jam 3 sore. Di situ kan ba'da asar itu kan makruh salat, akhirnya nyolati jenazah kemudian sampai mendeme. Itu tidak ada apa-apa karena memang tidak ada unsur kesengajaan. Wa khairuhuma dene utawi sak liyane lailan wa waqta karahati shalah iku afdalu luwih utama. Wa yukrahu lan den makruhna apa tajsisul qabri. Bukan ngijing bina. Tajsisul qabri itu nglepo iku ngecat kubur. Dicat putih, dicat kuning, dicat apalah dicatilah. Wal bina ulan bangun. Bangun iku ngijing. Wal kitabatu ulan nulisnya alih ing atase kubur. Walau bunia lan lamun den bangun apa kubur fi makbaratin ing dalem pekuburan musabbalatin kang den cawisaken kanggo kuburan, maksudnya makbarah umum. Makbarah umum itu terhitung makbarah musabbalah. Kalau makbarah keluarga, yo tidak ada masalah. Karena ini milik umum. Hudima, kalau sudah terlanjur dikijing, terus ada orang yang tidak terima, hudima mongko wenang den rubuhaken apa bina. Wayunda bulan den sunataken apa an yurasya yento den sirami apa al-qabru kuburane bimain kelawan banyu. Biasanya ditambahi dengan kembang-kembang begitu. Kembang 7 rupa, 7 warna. Wa yud'alan yento den selehaken alaihi ngatasi kubur apa hason krikil. Wa inda ra'sihi lan ing dalem sandinge sirahe mayit mesti sejajar dengan kepala mayit apa hajarun watu au khosyabatun untuk kayu tegese nisan ngepasne sirahe mayit iso. Ndak iso ya sak pase lah. Wa jam'ul aqaribi lan sunnah ai wayundabu jamul aqaribi lan den sunataken apa ngumpulaken pira-pira kerabat fi maudhi'in ing dalam suci panggonan pekuburan. Sunnah hukumnya jenazah-jenazah sedulur iku dikelompokna mesti dikumpulkan. Wa ziyaratul kuburi lan sunnah ziarah kubur lirijali kedue pira-pira wong lanang. Wa tukrahu lan den makruhaken apa ziarah kubur lini sae kedue wong wadon. Ini nanti dilihat lagi. Kemakruhannya masih kemakruhan hukum lama. Wakila pokoknya perempuannya itu ndak tambah sedih atau itu ndak ada masalah sebenarnya. Atau ndak mengotori darah. Lek pas haid biasanya khawatir talwif itu nanti ndak ada apa-apa. Wakilan diucapaken apa tahrumu haram ziarah lin nisa wakilan diucapaken apa tubahu den wenangaken
apa ziarah lin nisa. Wa yusallimu lan uluk salam sapa azzairu wong kang ziarah. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Mau dijawab karo apa? Karo iku malan. Wa yaqra'u lan maca Quran sapa zair wa yad'ulan donga sapa zair. Wa yahrumulan haram apa naklul mayiti mindah mayit ila baladin marang daerah akhara kang liya. Wakilan lan dinucapaken apa yukrahu den makruhaken naklul mayit illa an yakuna kejaba yen to ana apa balad iku bi qurbi Makkah tetep ing dalem cedheke Mekah awil Madinati utawa Madinah au Baitul Maqdisi utawa au Baitul Muqaddasi utawa cedheke Baitul Muqaddas Baitul Maqdis. Nasawes netepaken sapa Imam Syafi'i alaihi ngatasi hadal qaul. Wa nabsuhu utawi ngeduk kuburan ba'da dafnihi ing dalam sakwuse nguburaken mayit linakli krana tujuan mindah mayit mindah jenazah wa ghairi lan saliyane nakal iku haramun hukumnya haram illa li daruratin kejaba krana orane darurat apa wae bi andufina gambare kelawan yen to den wis den kubur sapa mayit bila ghuslen tapi durung didusi au fi ardin utawa ing den kuburaken ing dalam lemah au sabin utawa gawe kain mahsuba ini kang hasil gosopan karone tanahnya bukan miliknya terus kemudian dijadikan pekuburan atau kainnya itu gosop iki ceritane gosop barang awaqa'u utawa ceblok tumiba fihi ing dalam kubur pemalun bondo itu boleh untuk dikeduk kembali kalau di kuburannya ternyata ada gelang atau ono cincin sing iku harganya mahal maksudnya. Kalau dijual harganya mahal karena itu masuk kategori malu tirkahnya. Malu tirkah. Entah itu kalau miliknya jenazah berarti malu tirkah. Ini punyanya orang lain ya boleh juga dikeduk bukan miliknya. Bukan miliknya si ahli waris, si warisnya, muwaris. Audufina utawa wis den kubur sapa mayit liwiril kiblati madhep marang salene kiblat. Lali takfini. Iku mau lali takfini ora bongkar krana ngafani meneh fil aso ing dalam kaul aso. Wa yusannulan den sunataken apa an yaqifa yen to jumeneng yen to ngadeg saatan ing dalam wektu sedilok sapa jamaah ba'da dafnihi ing dalam sakwuse ngubur mayit inda qabrihi ing dalam sandingi kubure mayit yasaluna hale padha nuwun sapa jamaah lahu kanggo mayit nyuwun atasabuta ing tetepe ati. Ya biasanya ini amalane wong-wong NU biasanya begini. Setelah dikubur selesai rapi, setelah itu dikasih nisan atau nisannya keri misalnya, setelah itu ditalkin. Kemudian setelah itu didongani, setelah itu biasanya keluarga itu dijak untuk apa? Dongani, tapi sambil berdiri. Wali jirani ahlihi lan kedue tangga-tangga keluargane mayit. Ini tetangga yang baik apa tahiyatu ta'amin tangga sing apik iku sunah apa tahiyatu ta'amin nyawisaken panganan menyiapkan makanan yusbi'uhum kang bisa mareki apa ta'am ing ahluhu yaumahum ing dalem dina rinane ahluhum walailatahum lan
dina wengi nilai ahluhu tegese sedina sewengi. 1 hari 1 malam. Karena keluarga itu sedang susah ngono. Sapa sing masakne terusan. Masa ndak mangan ngono. Apalagi kalau ada para pentakziah ngono kae. Biasanya tanggone sigap kan, langsung masak langsung. Tanpa ada izin karo sing duwe Mas, pokoknya masak ngono ae. Jadi biasanya ngitung kebutuhannya agak belakang, agak kuweri biasanya. Wayulahalan den desak alaihim ing ngatasi ahluhu apa fil akli mangan. Biasanya ndak gelem mangan ngene iki. Keluargane wis kadung ditinggal mati ngono. Wa yahrumulan, tapi ini bisa disiasati atau bisa dilatih lah iki. Mesti kalau jenengan apa ditinggal pacar, ditinggal rabi ngono kuwi kan itu simulasi itu. Itu simulasi. Sok bendak nyesek ngono. Wa yahrumulan dadi haram apa tahiyatuhu nyawisaken panganan linna ihati kanggo pira-pira wadon kang meratapi, untuk mereka perempuan-perempuan yang sedang meratapi nasib, sedang berduka. Wallahu a'lam. Sepancen bab kematian niku ngeri ya. Makanya ditaruh di paling akhir iku. Fikih salat sing paling akhir. Allah